Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar jelungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngene iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Ndeng dan yakin kula ora ngapusi. Sing iki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean ora dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Mune piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei ya. Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi. Men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Hus. Aku brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani yo iki, ampun neter kate dayan. Wah, la iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papane enter Kandedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati. Wah, ora minggat metu Jawaya tanti karo semat jasmu wajar kowe. Sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang
Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar, Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaking kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho Den niki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwune priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki. Ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo, nggone bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Kowe piye? Duwe penemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong. Maksudnya piye ta, Ndra? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lho ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatire bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katermaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus.
Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancep nang kene. Tancep kene kena kon ora omong. Ya wis, wis. Ora usah digagas. Lah, terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye, Kang? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo gitoke bener kawula kuwi Bagong menengo sik kowe menengo sik to Gong ora hah mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara Kurawa kuwi manut kowe gelem yen kowe gelem dadi pamawenging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu uripmu ora kaya ngene iki uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki aku ngerti kowe iki saya pucet ki lek mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki mung sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyewelangi. Sampeyan rasa wedi, Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100 wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena napa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo yen dadi lantaran tumedhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah gandeng wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Duna saiki kowe prasaja karo Begawan Duna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keteranganing kegumathok aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu,
lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong. Oh, aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Kurang ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane. Saya takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar iki titising sangguwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak ana aku trima melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange akeh kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok eleke aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak. Ora masalah. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong apa. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakehe ngreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lahir lan batine kanthi sarana priyatin. Mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku enek ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes wajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satya-satya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati-bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga
wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik mboten kelepetan dedosan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampean kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dakwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedulungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila. Seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe. Ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rejekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kaya aku ya. Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Batranaya.
ana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iku nang pendhita manyar-manyar. Pira seswaku iki padha suwita marang pertapan Sukalima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 Ponokawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah mencomang dreming ngandar-andar ngendukur. Drewili grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik kalangkar jembel karyane. Gong. Arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene iki tok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik jenggulmu mlocot ora. Nuwun sewu penemban. Nunamit pasang Kalimantan B tinebene ledune dumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badralaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diang mbakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek ndek cangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe enake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincak, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi lho. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingana karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang ning prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karangka Dempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi ya pendhita penyakit tenan. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karangka Dempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe.
Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau kamu pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mani yo iki, ampun wong neter kate dayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan enten Kandedayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tekani pati. Ora minggat metu Jawaya tanti karo semat jasmu ngocer kowe. Kok kowe kok ora merono iki ngapa? Ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Si. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok? Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono kuwi rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel po? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandai aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mrene lakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye ta? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, lah ndek cangkeme. Wong ndek cangkem ngomong, aku iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko le nandangi mikir. Mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, memangan kuwaci wae kene. Klecak-klecuk. Nyemeng yang. Yo. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane to tindak mrene sik. Ya wis ya ngono. Nuwun, Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna. Ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangu tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki lek goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu.
Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendhangi Eyang Durna. Empun saking judheke. Masa Bapak dicedhaki Mbah Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kang Semar. Ngono kuwi ya, Tru? Ya, Tru? Tru? Heeh. Oh, ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabret kaya. Sangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru? Jaidan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus. Bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Kang. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyuk Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipurasara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Kuwi skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Ya. Maju mundur. Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigire ngoringa. Kulawa diundurke, daran-daran kaya dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngesaken dawuh, Pak. Datan kawusa manjing wonten gopik sanggar sangarup. Dena gandha kecapone wis manten para putra Pandhawa ingkang samapta ing gati sawiga diri.
anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha kundur kato lumemak penyokang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nrimake rasane atiku go bapakmu kuwi wajib sembah-sembah kakene Semar ki wajib diaosi disungkemi lah kok Begawan Durna Eyang Durna kok sakepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane nangis kaya ngono kae kok kowe ora mbelani kulane nek wani wis belani mau-mau ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar ya Tru Tru heeh mengkon muni kok angel to kok iya aku wedi dosa tak sanggane iya rasa kuwatir to iya mula nendi saiki Eyang Durna sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar tegese piye kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula lho mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula sampean sing perang nggih lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae sampean sing jotosan kula sing perang men ketone Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah dah kowe Bagong edanan belani bapakne Wanira Kurawa men junjung derajat kula oh iya oh alah kere men arep kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa ora usah cerewet kowe iki trikku oh iya monggo budal ning sampean cedhak kula lho iya aku cedhak karo Ndara karo kaca ngambah Dirgantara iya Bagong nggih miling-miling saka Dirgantara nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengen iya wis tak dawuh Bagong ngono wae dan kaya komandan tenan iki Antarja nanti iki Antarja lho kok sing Durbasa kok Antarja nanti Ndara Antarja piye Bagong sampean nopo ndi aku nang jero bumi nggih anu mantra didandanke sisan sapi teng kula rada buntut wong edan Pak Totok mboten mboten Ding sampean siap-siap nggih bantu yo ora usah kuwatir yo Gong yo kowe mlayu kono aku nang mburimu siap wis arep gleleng iki aku terus ya wis kono mati kowe bengi iki hah piye ora ketap-ketip kowe digagas omong aku kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu pendhita ora karo mulang karo muridmu apa-apa ning donya iki ning sing ampuh ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip ngono kowe tau ngerti critane Nabi Musa radong kowe pendhita kocluk apa to sebabe tongkate njeng Nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwah sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane kabeh iki ning astane sing gawe urip dudu menungsa sing gawe sekti barang kuwi udune sing gawe urip bingung kowe ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok Mbah ayo omong njajal apa piye arep aku ora nggo kekuatan apa-apa ora nggo kasekten apa-apa nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane karo Marmo pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongan jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe
urung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho kok ora basa anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbak. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar jelungkup saka dampar. Saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Sing iki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki brahmana. Mune piye kowe? Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Oh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Anu, Truk. Ora muni ha. Aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaung aku sing bakal nglegandang para Santa Kurawa. Iki mergane patimu. Dadi wis ayo minggir ayo. Ayo minggir. Siramu jebul jajamu wae. Wah,
Siap. Cocok tumbak jebol Dadang Wayantasena. Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah sirahe Petrungga. Monclot, Moncrot, monclot. celat. Jual. Ping pira? Manut Ping 3. ketelu. Modal. Nek modal ora kecekel iki rasa harman. Modal, terus saya mati ora kok modal golek modal kuwi ora. Genep ping 3. Genep ping 3 Gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Yo. Dadi, Oke. wingi bar tau ngantem kambil kowe iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degane. Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbel kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa. Lah apa? Kurang pindho. Oh iya. Pindho. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis rada mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing glithak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae, Cuk. Oh iya. Ping 3 iki petet ngono. Ya pindho nya. Oi. Lah bopo. Ayo kene. Cik, rada buyel aku. Yo ngene sesaken ndak ranteke wektu. Oke, Nyong. Cilahmu ndi cilahmu lagi? Tak pasne ndak ulah pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok cengel diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah ijo ngantem kok. Iya kene. Oh. Lah popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal le. Gede banget Ora modar men. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Wis. Matane.
Oh, lek dengkulmu. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Mbak Bagong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun dereng supir. Pak nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petruk mati aku, Truk. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Ulo, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petruk mati aku. Petruk mati aku mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini dah bagus. Aduh Petruk. Ayo. Kelas pinten li? Sekolahe ngendi li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira li pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura rasa edan. Oh larane kaya ngene kok. Untung kok aku isih diayomi karo sing gawe urip.
luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Nur. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut Kaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatut Kaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Kula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatut Kaca maju idak-idake. Antar Jawa niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatut Kaca Antar Jawa rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling benane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar. Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku. Mengko ning Astina disiksa Semar supaya blaka wahyune apa arane tibane nendi nggih mboten ketang kalon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana. Do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju ale Petruk, ale Bagong, ale Garing. Mung dak dikira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi ale Petruk. Aku nek ana melu joget terus setan iki. Dadi kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana. Alah dene gagah. Mundur ah. Ora nganggo trek kowe. Gus, mriki jen. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya. Ndak sak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki.
Caidan ora. Kowe ngampet ambegan wae. Kowe ngampet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Saut mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet ambegan wis kesuwen. Ya wis gek ngampet ambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Oh. Gong. Meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Kowe lho. Dan kok ora mbrenjol? Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora doyan rempelomu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten. Wis men, wis maju. Amo Suramulata aja ora tempe. Kula nek digawe-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Malik. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri apa piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wae bumi iso. Oh nggih, nggih Pak. Wis. Mopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula mekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo juluk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Ah. Modi karo ra kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Ya isih ana ya napa ngadus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk Suramulata. Edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, makna sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora lara babar blas melo wajake. Edan. Ayo malso, piye? Malso. Kon males aku? Malso. Tak wales pisan aku rasasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempilik. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu
seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa meng kon tinggal-tinggal ngene iki? Rugi lho.